goyang. Trok. Loh, babal. Oke. Oh, mampet. Mampet. Tarik. Tane ora. Oh, mampet coba. Naik. Aduh. Cekelan saya kene ngene lho. Ngene lho cekele. Ngene lho cekele. Iki didu ning Toman jos niku. Lihat lur, umpan cacing. Ditarik guys, muga-muga oleh iki. Bismillah. Duh, muncul guys. Cacingnya dadak kentekan guys. Selak melayu ora kingku. Baleni neh. Tateng guys. Bolongane sik siji. Kudu metu iki guys. Sik ndonga sik. Bismillah. Bentok nih sih. Yo, digeret lo guys ya nih guys. Si penjerunya. Ki dila ucolne iki. Piye iki? Tarik borong guys. Tarik aja jere. Kaku borong. Aduh, jong maneh. Indang sitok indang. Lagi oleh siji kok ya angel men arep oleh loro iki. Pangan ayo. Sitok nang pancing anu uga lek tuku. Iki. Kira deh. Hah? Munggah kan, arep munggah. Stop nih malah.
Jarne. Kalau pijet. Geret nih. Penyantol maksudnya. Iya. Nek. Mantap guys. Akhirnya guys, tarikan ketiga. Yuh. Akhirnya juga. Los, strike. Jangan, udah langsung buat apa? Sida buka iki. Tuli. Makanya cepet iki baca nek tuku. Jangan kok sing ke dhewe ora iki. Lho guys, oleh loro guys. Lumayan iki. Pan. Apa cuy guys? Ya. Iki oleh cuyu apa belut. Kenceng berah? Kenceng. Muga-muga oleh cuyune guys. Niat ingsun matak aji semar ngising. Dibae cuyu. Cuyu bakno guys rasida. Ya wis guys mancinge. Jok lali di subscribe yo.